Bapak Ibu temanten kakung kadherekaken lenggah sumangga menika yektos wancinipun mapak besan namung kepara malah sampun wonten nginggil Mbak Manohara. Nah, di belakang panjenengan. Nah, monggo. Ibu bapak pengantin kakung wonten sisih kidul. Nggih. Ibu bapak temanten kakung wonten sisih kidul. Samarku nek radong iki. Lor karo kidul. Mriki niki kidul. Oh nggih yen majeng ilen sisih kiwa. Kok ya ora apal aku nek ngene lho. Kaduk erna ing penggalih binarung raos syukur mring ngarsaning Gusti nenggih Rama Ibu temanten putri iwasnya hamapak rawing kadang besan sekalian daya kakanthi lenggah ing tawing kiring ing temanten sarimbit yekti mangkono tandha kalamun Rama Ibu temanten sakloron sawe garsa andherekaken gelaring upacara krobongan. Jinaweling semu dening Ibu Dewaning Paes. Dia jumeneng saking Palenggan. Wong ayu temanten putri. Dia hanjengku kanang suku. Bangun copaken asta dianggrung kepi pepadanya temanten jalu hanggung mater nyuh jroning raos ciptane nggali arsa matur ngandharangen ndukur nelakaken sedaya rasa tresna namung mekatena wijiling atur amung kandhep sajroning tenggak kang kawuryan muhung waspa kang dalewer mijil sangka pojok ing netra sungkem dateng Rama Ibu temanten putri.
linolos kanang duwung tondo kalamun temanten sakloron sawe barso netepi darmaning putra ngaturaken sungkem dumateng Rama saha ibu alon lon-lonan lumampah nut wirama repepeh pindha sata manggih Rama samono bewus prapteng ngarasaning Rama ibu agan gya tumungkul sumuyut amari kelu ngaras padha pepadaning Rama saha ibu bebasan nganti kaya konjem bantala wadanane wong ayu gilir kumantin denira ngaras padha pemantaning Rama saha ibu yektine ora tegesa nyembah marang sapepadaning titah mungkin Arya Pratandha kalamun temanten kekalih jatining titah pinilih jalma utami kang wus ndungkap marang sang kanparaning dumadi mula bukane bisa tumitah ing alam padhang ya amung Rama saha ibu kang kinarya lantaran bilih sampun purna tedhak sugeng kunjuk Rama ibu temanten putri Manohara Sinden laju lampahing upacara kalajengaken temanten kekalih kakandhi sungkem dhumateng Rama ibu temanten salu Tesmak Rama saha ibu nenggih mulat temanten kekalih angrungkepi pepadanya sarwi hatetawang waspa pindha dinodhok raos sing manah kembang kalang waspa Rama saha ibu yektining cipta daya-daya arsa paring pitutur kinarya sangu gegembolaning wong bagus lan wong ayu bawaning raos bombong berak-berawaning waradaya wijiling sabda mung kandhek sajroning tenggak mangkono lamun kawijiling lisan duh nggih anakku wong bagus lan wong ayu temanten sakloron ing dina iki sira wis ninggalake mangsa muda tegese kawiwitan dina iki sira tumapak alaming bebrayan pomo kaki jroning mangkun bebrayan aja kongsi lali tindakna panca dharma bekti wilangane kang sepisan
manembah marang Gusti kang merubeng dumadinut satataning agama suci kang rinasuk angka loro bekti marang Rama Ibu kang kinarya lantaran sira tumitahing alam padang angka telu bekti marang maratuwa sakloron kang wis paring swarga nikmating rasa angka papat bekti marang guru kang wis paring colok padanging ilmu jangkeping angka 5 bekti marang ratu tegese sira nggih anakku manten sakloron kudu gelem netepi pernataning negara kang lumaku lan pomo kaki jroning manggon bebrayan kebak ing pengati-ati sugiya rasa prayitna nyata rong perkara iku mono kang bisa nuntun sira saklara nanjok marang marganing kautaman anggayuh jatining kamulyan kalajengaken kacar kucu rasa gunakaya diberi space untuk melihat mantennya mboten ketok niki. Geger tok kabeh ya. Kacar kucur asok guna kaya saling pandang. Kacar kucur wong liya dadi dulur kacang kawak delik kawak wong liya dadi sanak sak kawak-kawake kacang tuwin dele iki nundang mugia maksih kawak bali wis mani temanten sakarone sinuntak kang ubarampe giya tinampi kanthi pratitis tinangsulan kebak ing raos pengati-ati mangkono barampe kang wis dadi sajukala lan cinepeng sesarengan giya katur mring ngarsaning Rama Ibu ing pengangkah mugia tinambah liring ugemi saluka tigang perkawis jejer wong atuwa sepisan bisa tutur tegese kandhan-kandhan angka loro bisa sembur tegese ndongak-ndongakake jangkeping kang angka 3 bisa wuwur tegese mawit-mawiti kalajengaken dhahar limah temanten dulangan hanampi tumuruning kang kandhog adi rupi wis panatitis mangkono biya rumagang sawega arsa dulangan iki Manohara bingung kok le ngabani tangan kiri pegang dagu Mas ngono mesti bingung iki. Nah. Bergantian. Wong aku dhewe ya bingung.
Tangan kiri pegang dagu Mbak Nganten. Salajenge dulang-dulangan saling menyuap Mbak Nganten. Penjiran sing ngandani masih nek kula ra mudeng iki. Saling menyuap. Salugune amung sekul suci rinengga ulam sari kinarya dedhaharan nanging jroning wujud yektine ana pitutur dumateng temanten kekalih jroning mangun bebrayan ana susahe sinangga temanten sakloron ana senenge sawega rinasakake temanten sakarone. Purna dahar sesarengan kalajengaken ngunjuk sesarengan temanten kekalih. Jangkep ingkang upacara dahar klimah ngunjuk sesarengan. Saripatining anasir patang perkara bumi geni banyu saha angin. Cinipta dadya sajuga. Mangkono gya cinecep kong sitapis tigang ramban kang sepisan wimbo santosaning jiwa kaping kali wimbo santosaning raga jangkep tigang cecepan wimbo santosaning bale wisma kang rinakit temanten sakarone.